ora oleh menyakiti. Mangula awake dhewe sebagai pelawak pendidikan lewat kesenian, ayo ngomongi sing apik-apik. Contone, iya toh. Jare bojomu ora penak. Apa meneh cah saiki iki banyak serangan. Maksudnya serangan iki? Oh, saiki iki banyak penjajah neng kaum muda kaum Kok iso? Contone saiki narkoba. Narkoba. Oh, gua apa ngerti? Masalah kuwi golongane barang terlarang. Aja sampe ngombe kaya ngono kuwi lho. Kowe tau roh Pak aku tuku? Kowe gak tau tuku? Ora, Sebabe larang. Nah, Mas, sing ilang gak enek pacul kanggur, Mas. Oke apa? Macul tangemu lho. Aja to. Kowe iki wis tuwek iku panggah ngono. Kowe ora dipangan codot kok. Cocok. Maksudnya kuwi larangan nang negara lan marang agama, tur kuwi yo ngrusak ning kesehatan. Ora pareng. Makane cacah kuwi pendi ngomong-ngomongane angel. Oh, nanti dimesak itu kok pira. Gak pareng. Ngono kae mbok campuri es batu. Kowe iki ngomongi ya kok. Nangis lho, Mas. Lambemu ora pareng kaya ngono. Kaya ngono kuwi. Ya, Aku ki saiki ki wis merajalela kaya ngono kuwi nerak ning para para muda. Mula yo hati-hati awake yo to yo. Jaga kesehatan. Jaga kesehatan mangan kuwi hati-hati aku. Oh. Aku sing tak pangani kabeh metu barang sing wujud panganan kuwi. Duh, aku salah mati men. Mangan ra wujud panganan lho wujud apa kowe? Tegese barang sing kena dipangan. Oh ngono. 4 sehat. 5 6. Lho ngono. Lah kan nek rumah kami ben ngerti tentang kesehatan. 4 sehat, 5 6 4 sehat, 5 negara. larang iki. Pancasila. Mbah, ngomongin tenanan niku ora cengengesan. Maksudnya kuwi 4 sehat, 5 sempurna. Ngerti nomor 1 sing kudu dipangan apa? apa? Karbohidrat. Karbon. Ah, karbohidrat kuwi kaya to sego, Nah, jagung, kuwi makan pokok. pokok, terus